Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala hadini yahdiri lillah yuwali syafaati rasulillah. Al-Fatiha. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Ya kanabiyah ya kanasta'in Bila surat al-istabim Surat al-latih namta'in Wal-maghdubi alihim Maradu'ad-din Amin Bismillahirrahmanirrahim Wa hukiyah lan muskin riwayatakan Apa singkin riwayatakan Anan nabiyah alaihi salam Anak Nabi ya termasuk dunia kaji Nabi Muhammad alaihissalam Kaiku kana ono sopo kaji Nabi oneku jari sangkang tumbuh Ala babil Madinah tingatasi lawangi Madinah Irmarok dumadaan liwat Opo jinazah kurajulin jinazah iwanganan Kakola mokonuli gaul sopa Nabi kaji Nabi Muhammad alaihissalatu wassalam Hal alaihi ana taiku tetep kakwe sirajul Kainun utawi anduen utang Pakolu mengkonduli padu matur sopwa sinas alaihi ku tetep ingata sirajul Kainun utawi anduen utang arba atadaro hima ing papat piroblo dirham Pakola mengkonduli dao sopwa nabi kajung nabi alaih salatu wassalam Sallu padu nyolatono sopo siro alih ngakasih jinazai rojul Kaini mongkatono sabun ensun Kula usoli ora nyolati sopo ensun Alamat ingakasih mahite wong kana kang ono alih ngakasih siman opo teinun utang Opo teinu arba hidalo hima utang patang dirham Ya Allah ramata mengkorimati sopo suman malam abdialan durung nyawri sopo suman ing utang patang dirham Ini ya, yen enek peristiwa sebuah mengatakan pas tadi Nabi neng sadinya lawani Madinah Terus enek mayit, ya, enek mayit sing digotong karan wong akeh Adi Nabi tekon Mayat iki duwe utang moga nalika urip ninggal utang moga ngeten kok. Inggih kanthi Nabi ninggal utang patang dirham. Wis lek nek mayit ninggal utang patang dirham iki aku moh melok nyolati moh. Moh melok nyolati. Mulane bab masalah utang Usahakan lek iso mboten usah utang sak duwene nrimo lek iso dene upamane kepepet kepojok tenan nggih terserah tapi lek iso sing tepat karo ansumayane sing tepat karo sumayane akhir Nabi sampe dawuh mengatakan moh aku nyolati mayit sing duwe tinggalan utang patang dirham moh Tapi akhirnya kalian malaikat Jibril dipodawi Walang radia panazalani Panazalam mengkolitamurun sopoh Jabroi malaikat Jibril alaih salam Wakolan dao sopoh malaikat Jibril ya Muhammad ya Muhammad Inna Allah tersuri Gusti Allah azza wa jalla iku yukri uka Maca ke sopoh Gusti Allah kain siwa assalamu alaih salam Wa yakulan dao sopa Gusti Allah Adalnya dan ba'du istu Jabro'il Di surat Adam Du istu mutus sopa insun Jabro'il yang mereka Jibril Di surat Adam yang kelan rupa anak Adam Wa adalan nyawri sopa si mereka Jibril Dainahu ing utange rajul atau mayit Pakola mengkoni dao sopo Malaikat Jibril kum ngatiko sopo siro Muhammad Wasoli mengkoni nyolatono sopo siro Painahu mengkoni teman seduhune
mayit iku maghurun mongkang tirna puro waya kululan kau sopo kestalo mantutai sapani wong sholakan nolati sopo siman ala jinazah dihing atasi jinazah siman goparo ing atasi mayite siman goparo mongkong ngapuro sopalo kestalo laumarin si wongkang nolati bapalan kau sopa nabi sallallahu alaihi wasallam ya ahi hezdur lanan esun jajah dua ilui malaikat Jibril min aina sakit nanti lalu kati si mayit opo hadir karomah kiki karomah bapala mengkori kau sopa malaikat Jibril iki lo ahi krono moco ni mayit nalikani Jibril ula yaumin indal saben-saben dino miata maratin ing satus ambalan maka surat kul huwallahu ahad ing surat kul huwallahu ahad surat kul huwallahu ahad ing surat kul huwallahu ahad mayit sing kaji nabi beken kersonolati huwaw kronon biutang tinggalan utang otang dirham akhirnya malaikat Jibril temurun daruh mari kaji nabi atas utusannya Allah Muhammad utangnya wong sing mati iki wis disauri. Aku kalau ta'ala diperintah pendrupa manusa sing kaya dene mayit iki nyauri nyanggone wong sing diutangi mayit. Kaji nabi kaget, lha kok sampe duwe karomah sing kaya ngono. Cara per hari-hari ini akhlaknya piye malaikat Jibril wong mayit iki. Gawe malaikat Jibril wong iki bendino ni maca surat ikhlas ping 100 gak tau gak. Bendino maca surat ikhlas maca surat kul huwallahu ahad ping 100 surat kul huwallahu ahad diwaca ping 100 akhirnya Allah SWT memberi karomah sehingga mengkata mulanya kena diambil kesimpulan gih, sopo-sopo wong sendiri utang ngakai-ngakainya maka surat kul huwallahu ahad supaya kalian utara dipenpangi gampang dalani nyawur betul lehiso ya gak usah utang ini terpaksa duwi utang upamane iya supaya kalian utara segera dipenpangi dalani bisa nyawur gimana perbanyak membaca surat ikhlas praktek yang mesti alami berwakili kaji nabi bahwa mengatakan sampai malaikat Jibril mawon dipun perintah penyurpo manusia sing dutang yang membeli sing dutang isaurono patang dirham bisa akhirnya kaji nabi kalau malaikat Jibril dipun dari maten wah ini berarti mayat ini gak duwe tinggalan utang. Terus kaji nabi nyolati ya maring mayit bahkan malaikat Jibril daruh maring kaji nabi iku sampai no sapa-sapa wong sing melok nyolati mayit iki tinggal pulau dosane tinggal pulau dosane kata bukan hanya mayit tok bahkan wong sing iku serta nyolati layak niki kalian utawa dipun ngapura dosane merembet-merembeti sampai kaya mengatakan guru-guru wonge setiap hari membaca surat ikhlas kaping 100 ya rujul minat dinyata kata ya roma karena ubil jannah dina sholami ping 100 ilamu nomo bagi bar sholat ping 20 bar sholat ping 20 sedih lu kan dibagi ya Allah bijami umri maratan wahidatan layak rucu minah dunia kata ya romakana berjana khususun mangkoro ahabi sholawatil khamsini ya Allah ya Nabi akronatasnya itu tetap indah surat ikhlas bayan sifati lai ta'ala dan rangakan sifati Allah ta'ala wasana ilang nalem alin atasi Allah orang mengkori jauh sopoh kaji nabi
man utai sapane wong para hakang maca sapa siman ing surat ikhlas pijami umrihi endal sikapane ngure siman marotan lan sabaran wahidatan kang sepisan layah ujuma para bakal metu sapa siman nanti jasa ing dunya hatta ya rasengku ningali sapa siman makana huwe panggonane siman Yerjana tindal suarga khususon kelawan tertentu man utai sabane wong korwahakan mada sopa siman yang surat ikhlas di sholawati khomsi indal surat imam waktu bingku yaumin indal saben-saben dino kada kaya mengkono mengkodau al-gumar kada marotin tasfa'ulahu yaumal kiamah laiso kan laiso sholat padu niku lek iso tekan kedua surate sing maca surate ikhlas. Surate ikhlas. Masalah iki ngaten khususan man qoraha fi sholawatil khamsi bi kulli yaumin. Bi kulli yaumin. Mriki kaya kanjeng Nabi dipun dhateng gak mekaten. Sapa-sapa wong sing seumur hidup maca surate ikhlas ping pisan khususe nalikane sholat maka wong iku bakal dipunparingi panggonane sing nang swarga kan. Khususe khususan man qoraha fi sholatil khamsi fi kulli yaumin. Kada maratin tasfa'u nyapati sapa ka tasfa'u lahu yaumil qiyamah. Tasfa'u nyapati apa surat ikhlas lahu maring siman. Yaumil qiyamah indal besok dina kiamat. Wali kami akribai lan mariskabiani kerabate siman memang nyatani saking wakis tau jabat kamus dan tetap akan hari natasi siman apa naru genin roko apa naru genin roko bahkan wong sing moto surat ikhlas niku bukannya hanya kepribadian pun tapi kalian telah diberi izin memberi pertolongan yang dari keluarga keluarga ini sing keluarga ini itu diproses yang ngesannya Allah Ta'ala dipun tetapakan datang neraka ini diperkenakan memberi pertolongan yang dari keluarga sing seharusnya dikontak yang neraka diberi pertolongan di ini kalian Allah Ta'ala. Wali jami akribai memang kot istau jabat alihi anak al-hadisus sabiru jadi nuhun sayu lah kepingin wiritan nuhun sayu sekarang sudah jelas-jelasnya dari Imahwon memperbanyak membaca surat ikhlas fatihah muhawadatain zikir istighfar sayu sekarang enak dengan Quran rasa tidak senor nomor gue terlusa. Gue harus jelas-jelas karuan perintah Quran dan mawon. Itu mungkin benarkan. Hadis susah buah asal tahu teh hadis kata pengen ditulas. Wong gak kendakan aneh-aneh. Gue sing renor-renor. Terus kalau diutamakan Quran nih. Quran. Surat ini maca surat ikhlas, maca surat fatihah, kulabdua binas, kulabdua bilpalat, terus dikir, istighfar, terus ngaten-ngaten ini perintah Quran. Al-Hadisu Sabi wa Asarote Hadis Kangkapeng Bitulas An Abi Umamah Tadir Kawakan Saking Abi Umamah Al-Bahili Radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah Taman Syatila Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Iku kala usga sopa kajin Nabi Ida marido indal nalikan usloro sopa abadu kaulo Al-Mu'minu kan iman amaro Mengkau perintah sopa lo ta'ala Gusti Allah ta'ala Al-Malaikat kain bila-bila malaikat An-Uktubu ingin topa dua nulisi sopa malaikat Li abadi maring kaulo insun Aksana ma'in weh bagus-bagus barang karena kang ono sopo siah betul kuyak malu lakoni
sapaten isi katindal nalika waras waroho ila tindal nalika jumbar. Jadi wong iki keterampilane sehari-hari ya. Lah sampean keterampilane sehari-hari upamane nggih sholat jamaah nang masjid, nang masjid itikaf, istighfar, membaca sholawat upamane. Terus terjadi loro. Loro wis gak kuat nang masjid. Niki tetep sampean kalau malaikat ditulis mendapat ganjaran buat sehari-hari ini nalikane waras kan atas perintah Allah. Amar Allah Ta'ala al-malaikah an aktubu liabadi aksara makana ya'malu bisikah. Nalikane waras semua lakukan ya Allah. Ini kemungkinan upamanya nalikane loro wis betul sakit melakukan kebaikan itu tetap kalian akan ditulis dibagi ganjaran kaya dini nalikane jiwaras kan. Asana makana ya'malu bisikah waroko ilang tingkah jembar wabi khobarin nah indah siji hadis akhara kamana indah marido indah nalikane suara sopala betul kaulu al-mu'minu kang iman wal amatulan amat al-mu'minatu kang iman ta'asa mongkongutus sopalu ta'ala kuskalu ta'ala ilaih krono alesiman arba'atan ing papat minal malaikat disaking biro-biro malaikat. Ya Allah qabla marotinda satuni loro payamur moko perintah sopalu ta'ala kuskalu ta'ala ahadahun ing salah sudini malaikat ayah kuda ing eto ngalasoko malaikat kumatahu ing kekuatan si marit. Faya kudulamu kolinala sopo malaikat ing kuat kahun yang nilai jalakan perintah Allah SWT manusia si muslim pemani loro jadi Allah Ta'ala ngirim malaikat papat. Malaikat papat siji diperintah kekuatannya jikungan ya kudulam ya nilai jalakan lalu lorong-lorong itu saat ini buatan gagah kekuatan kan. Padahal kekuatan ini sendiri aslinya kan Allah SWT kan. Manusia itu makhluk terpantau seperti ini sinari kuati Allah kan. Sendiri kekuatan asli sifati Al-Qawi Al-Matin ini namun Allah manusia mau terkena pantau ini sifat kuati Allah. Kaya ini non sewu, srengenge itu bagus sitok kan. Srengenge itu bagus sitok. Tapi yang terkena pantauannya sinari srengenge, ini gak kalan akeh. Gak kalan akeh. Lah sifat kuat ini sendiri Allah SWT. Kabeh makhluk Allah Ta'ala yang digawe kalian Allah Ta'ala, ini terkena sinar sifat kuat ya Allah. Lama matan. Manusia gandul sifat kekuatan mung tersinari dengan sifat kuat di Allah Ta'ala. Terus ini sinari kuat ini kaya rekala manusia ini lara pengjiko badan pengjiko jikoan kekuatan-kekuatan sinar sing nenggone hamba sing sakit lalu lara terus namun terus lomes ayah ruda kuatan payah ruda maukau ningal sopoh malaikat ing kuah biamrilai ta'ala kelan perintah Allah Ta'ala wayat aku maukau ning dadi lemes atau dadi apes wayat mururan perintah sopoh Gusti Allah asani ing malaikat kang kaping pindho ayah bunda ingin kau ngal sopoh sanilah datar to'ami ing enak ipanganan mentalihi saking nisani wongkang loro rasa enak. Niki lek loro kalian Allah SWT malaikat sing tukang ngewehi rasa enak panjiko dikuwel rasa enak mulane wong loro iku mangan apa ki mohon pahit sate enak pahit sing enak duduk sate ini rasa kan mulane sampean pernah ke ada iklan rasa tidak pernah bohong.
Padahal rasul sing gawe Allah SWT. Rasul iki gak tau bohong. Lha lisan barang enak kadang-kadang lisan yang rasane pahit. Wong iki barang enak iki. Kadang-kadang barang sing gak enak rasul lisan rasane omong enak. Kaya mekaten iki. Amin bali. Mulane nek kene dipundhawuhaken malaikat sing kedua lene wong lara iki rasa kenikmatan panganan dijikuk karo malaikat sing kedua atas perintah Allah. Waya mulan perintah sapa asal waya mulan perintah sapa Gusti Allah asal isa ing malaikat kang kaping telu ayah muda ini to ngalap sapa salis nuro wajihi ing cahayane wajahe wong kang lara. Waya kuno mangkono sapa kang lara gumus parro wajikan pucet wajah. Wajah sing bersinar panjikok nalikane lara. Sing dikok malaikat sing ketiga. Lah sing nomor papat iki waya mulan perintah sapa Gusti Allah arwah malaikat kang kaping papat ayah muda ingin tau ngalah sapa Robi jami adilu biyen sekabiane dosane wong kang lara niki sing nomor papat lek upamane sing lara iki muslim ya wong sing iman nalika lara nika dosane karo Allah kabeh mbiko dipun kabeh dosane waya kuno makono sapa wong kang lara muslim muslimat oleh kutahiran kang bersih ane dirupi saking pira-pira dosa. Paeda roda mapaeda nalika selesai sapa Gusti Allah alias piyaru. Engge to marasake sapa Gusti Allah nak betul ya rumangka perintah sapa Allah Gusti Allah taala al-malika ing pira-pira malaikat Allah dirupani malaikat. Apa dakan sapa malaikat kuwata ing kekuatan wong kang lara biayat pahak lawan yento bali akan sopo si malaikat ing kekuatan wakan loro ilai maling wakan loro waya bulan perintah sopo Gusti Allah al malaikat ing malaikat Allah dirupani malaikat ahodakan ngalah sopo malaikat lada tato ami ing inai panganan biayat pahak kabari lawan yento bali akan sopo si malaikat ing lada tato ami ilai maling wakan loro waya murah perintah sopo Gusti Allah al-malikain malaikat Allah dirupani malaikat ahodakan Allah sopo malaikat nuro wajihin cahayani wajah wongkan loro biaya bahak larga bali yang tombali akan sopo malaikat yang nuro wajihi ilai malik si malik walaya murah murah perintah sopo Allah ta'ala Gusti Allah ta'ala al-malikain malaikat Allah dirupani malaikat ahodakan Allah sopo malaikat kau ing pira-pira dosane wong kang lara ayat maha ing kembali akan sapa malaikat ing dunya pilih maring-maring waya firul maqali jungga sujud sapa maring malaikat lan krana Allah Subhanahu wa taala sajidan kali wong kang suha sajidan kali kang sujud waya firul maqali matur sapa malaikat ya Rabbi do pengiran ingsun Puna Allah sopa yang sekuat batu amlakin sekolongan di papat bila-bila malaikat bila malaikat disakin bila-bila malaikat di Amerika jalan perintah silo pamata wongko perintah sopa panjenengan yang salah sapi ayu salimu kerana kebalian tau bali akan kau masrakan sopa malaikat telu maiz kabiani barang ahadu kanus perdungan sopa salah sambilu saking abadun palima maka krono polam takmul wira perintah sopo panjenan ingesun biar ada pakaran kabayin kembali akan sopo ingesun ilai maling dulu maing barang apa tukang lau sopo ingesun nabi rupi nyatani saking kira pradiso waya puru mengkali kau sopo alu alu bujala jala lahu layuk sinu ora bagus mingkaromi saking sifat mulia ingesun an amar kaya to perintah sapa sun ing bangka sira antar ga ingin to bali akan sapa sira dulu ba al
antaruga dulu baru entirapa dusane si wakang noro baca main dalam sause waktu atai batakan mus jadi kangenan sok wakang noro nasal awat ini wakang noro bil marot tinggal nalikani loro negita manusia itu lek kalian Allah Ta'ala tibani loro sing muslimaga Allah Ta'ala perintah malaikat papat kekuatane kan jiko rasa enak emangan kan jiko nggih wong sawarane rasa enak emangan kan jiko kekuatane kan jiko rasa enak emangan kan jiko kalian Allah Subhanahu wa Ta'ala dosane kan jiko malaikat papat ini bisa menusone iki waras sing telu iki kan balekne kan kekuatan enake mangan cahyane wajah iki kan balekne karo balekno nyandene manusa tapi malaikat sing sitok di antara papat iki sing jiplok dosane niki kalian ora kaya dibalekne mulane loro-loro niku nasihi dosa kan lek belum sobat berarti wong muslim muslimat yang kalau tak dibalik cobaan loro niki nasihi dosane kan nasihi dosane kalau malaikat dijikok dosane niki berarti jikok upamu kalau tak dibalik waras dosane niki gantuk dibalik nih kalau kan buatnya dari segoro jadi yang untuk saya nengkuh ya segoro itu kan jadi ngerti ya untuk saya nengkuh ya segoro kadang muncul gak kawan akai ini kok dua aneh dosa ini manusia atas perintah Allah suka malaikat sing bagian jikuki dosa-dosa ini manusia muslim-musliman alikannya loro kan ya mulu amal ta'ala di abadha nur wajibi kabeh dibalik nih paite rasa mana dibalik nih jadi enak wajahnya jadi semeringah balik nih kabeh waras tapi dosa nih buatan dipun balik agar maafal kumina dunia payakul arabu jala jalalahu layak sunu mintarami in amaroka antaruda dunuba dunubun bi dunu lalu bihi antaruda dunuba bihi ya Allah baca ma'at ta'ibat nasalu bil marok layak bulu nonton ulim dak matur sopal malaku malaikat ya Allah bidu penyerang insun ayusayin utai didire suci asnama gawe sopal insun biha kalah dunub Paya kulu mengkali jauh sopo Paya kulu mengkali jauh sopo Gusti Allah lau maring malaikat Bintang, Bapak Ilun Paya kulu mengkali jauh lau maring malaikat sopo Arabu Gusti Allah kan tadi pengilan Azza wa Jalla Oleh jauh ngajar idak budalana sopo suruh malaikat Watuh ha elan buano Sopo suruh malaikat ha ing duluk bil bahri indah segoro waya daku maka budalan sopal malaku malaikat waya trokdalan buang sopal malaikat indu sopil bahri indah segoro waya huruklah dadakan sopal lo ta'ala kusda lo ta'ala mintil kadiru bisa ke mengkono-mengkono duso dadakan amwajan amwajan bil bahri amwajan tamsahan ing bajul bil bahri inda segoro tamsahan ing bajul bil bahri inda segoro tidak dener roro kan gua ane dusane manusia sing nasari loro terus waras dusane terus digua ke kalian malaikat atas perintah Allah tapi ini wakilah dusane manusia muslim-muslimat itu dibuatnya segoro tidak ada ini yang tidak dibajul
ini sih jadi untuk segorun setengah pun kita berapa kali jadi bajul gede-gede sini segorun itu kalian Allah Ta'ala didadani sebab dosa-dosa ini manusia buah ini dosa ini manusia yang tas lorong tamsahan bil bahri walau irta kalalamun jadi bulan bali sebab silajul ila akhirat itu mengkomai akhirat ya rutu mengkomatu minatu jasa kentunya tohiran kalikan bersi minatu nubi saking bila-bila dosa mulanya kekasih-kekasih Allah Ta'ala namun nolong minggulak balik wongnya ya buat sabar wong buat sabar maka metu sebuah dunia kahanannya resik sebuah dini dosa mulanya kekasih-kekasih Allah Ta'ala itu setahun kok gak lorong pilot ngeluh mari bahasanya sepisah kepeng pindu nyuwun nyangsanya Allah berpengingnya tadi itu dengan pulau sampean setahun pilot yang bisa nilai dan resah tidak karuan tapi ya kekasih-kekasih Allah Ta'ala karena hikmah yang saya mengatakan dalam satu tahun belas gak diberingat kaki kaya noda kelahan pilot lalu panas utamanya nyuwun yang sana Allah ya Allah Gusti pulau panjang kali ini cobaan lupa pilot lalu pulau tak sobat bentek dosa ini ya rucu minatunya tohiro minatunya sama kaya ini keterangan kala kamu segala sopan Nabi Yukati Nabi alaih salam huma yaumin walai latin kipara usanaka adik Nabi sampai tahu loro panas sedino sedino selongi ini jadi ini sebabnya bisa melebur dosanya setahun amin humayamin walayatin kibara kusana humayamin utai loro panas sedino walayatin langsungi ibu kibara kusana tinkan leburakan dosa mongso setahun ibu kibara kusana tinkan leburakan dosa mongso setahun mulakno kekasih-kekasih Allah Ta'ala sampai terjadi sehingga lama setahun belas gak dibaringi loro kali antara gue panas, gue ngeluh, gue pilek, balik bahasa nyungun nyelesaian Allah supaya dosanya di masa setahun ini dipun ampuni dini Allah subhanahu wa ta'ala umayamin balai latin kipara kusanah kufiya anauka nabi bani Israel aku dalam dina surat rostakun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.